bapak Ibu lan paraosè ingkang kinasih wilujeng Dalu wilujeng Pinanggian malih wonten ing acara renungan dalu utawi renungan malam ing dalu menika Saderegipun kita mirengaken panandikanipun Gusti Semoga kita sesareangan ngerpekaen kidung kita ngidung langkung rumiyiin kita ngerpeen Kiung Pasaman Kristen satu tigang dasa pitu, kita repakan padha sepisan lan padha kalih kang langgeng siye Allah Wilujeng dalu Bapak Ibu Poros sederek ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus. Wilujeng Pepanggian, wonten ing channel YouTube GKJ Danu Kusuman wonten ing adicara renungan dalu. Bapak Ibu lan para sederek ingkang dipun Gusti wonten ing dalu punika kita badhe sesarengan badhe ngraos-ngraosaken pangandikanipun Gusti uh, kanthi jejer ngombe toyaning gesang nanging sad dereni pun kita ngraun-akan panganikanipun Gusti Sumoangga kita sami sesarengansamiteddoongo doalah Romo Kalo ingkang didampar wonten ing Kraton Suwarga ingkang Muya keparno ingwan cita Lumenika Kalo sesarengan Mark wonten garso Pauga ngaturaken agenging panuwun Kaula wonten ingarso Pauga Gusti awit kemudian Paduka menika Allah ingkang Maha Kuwas, Paduka Allah ingkang tansah tresnani, Paduka Allah ingkang tansah nrimmati gesang kawula. Ketitik ing wanci menika saking enjing ngantos dalu, Paduka tansah berkahi lan nrimmati anggen kawula sami nindakaken ayan kawula. Lan ing wanci dalu menika Gusti kawula sesarengan badhe ngraosnaosaken pangandika Paduka. Mugi Gusti Piambak ingkang badhe nuntun, Gusti Piambak ingkang badhe mbuka manah kawula, Roh Suci Piambak ingkang badhe nuntun kawula, supados kawula saged mangertosi Menopo ingkang dados dawuh Paduka lan kawula saged nindakaken wonten ing gesang padintenan kawula. Pramila Gusti, kawula nyuwun tuntunan Paduka wonten ing renungan dalu menika saking wiwitan tengan ngantos rampung mangke namung wonten ing panuntun lan pangsopa duka kaula masrahken sakwetahipun namung wonten ing Gusti kawula Yesus Kristus amin Bapak Ibu lan para sedherek ingkang dipun Gusti sumangga kita sesarengan sami mbikak kitab suci kita kita badhe ngraos-ngrasaken pangandikanipun Gusti ingkang kaserat wonten ing Wahyu selikur ayatipun setunggal ngantos pitu enggang mekaten pangadikanipun gusti aku tumuli weruh langit anyar lan bumi anyar awet langit kang kapisan lan bumi kang kapisan wasirno, lan segoro ugo wos ora ono maneh lan aku weruh kutro suci Yerusalem kang anyar tumurun soko ing swarga soko ing Allah kang pinaisan kaya panganten wadon kang dinandanan di marang priyani. aku banjur krungu swara seru kang ngandika saka ing dampar iku ruhanamu tarupe Gusti Allah ana ing tengahing manungsa lan panjenengane bakal dedalem ana ing antaraning iku bakal padha dadi umat lan panjenengane bakal dadi alai Sarto panjenengane bakal ngusapi sakeluh saka ing mripate lan bakal ora ana pati meneh. Kasusaan lan pasambat apa dene karubetan iya bakal wis ora ana amarga samubarang kang lawas wis padha kapungkur. Kang lenggah ing dampar banjur ngendika, "Ruhanor, samubarang kabeh sundateake anyar." Lan pangan dikani, siro nuliso, awet pangan iki patitis lan nyoto, Sarto aku di meneh mengkini, Samu barang kabehwus kelakon, Eng sun iki sang alfa lan sang omega, Kang murwani lan kang mungkasi, Wong kang lak bakal sun paringi ngumbekan di lelahanan, Sokotu eng banyu kauripan, S sopo unggul bakal topok iki kabeh sarto ing bakal dadi alai, lan dheweke bakal dadi putraningsun mekaten pangantikanipun Gusti ingkang kasrat wonten ing Wahyu Selikur ayat setunggal ngantos pitu Rahayu tiang ingkang tansah mirengaken pangantikanipun Gusti lan dipungatoshaken Bapak Ibu lan para sedherek ingkang dipun tresnani Gusti. Rikala melampah mlampah-mlampah lan sampun sawetawis tebih anggen kawula mlampah lan wekdalipun menika bentar, lajeng kawula ngraosaken ngelak utawi ngorong. Nalika kawula ngraosaken ngelak utawi ngorong, ingkang kawula betahaken inggih menika toya. dan boten dan boten daharan nanging kaula ingkang kaula betaahaken inggih menika toyo nalika kaula sampun manggaken toyo toyo lajeng kula badan menika lajeng Pak celes, kiat badan menika saged pulih seger tumu tumunten Kawula saged ngjengaken melampah malih Bapak Ibu ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus. Waosan kita saking wayu 21 ayat 1 ngantos pitu, punika kaserat dening Rasul Yohanan wonten ing pulau Patmos. Wonten ing paningalipun Yohanan, langit lan bumi punika badhe sirna lan badhe kagantos Yerusalem ingkang anyar ingkang tumurun saking swarga. Lan Gusti Allah ingkang badhe lenggah wonten ing dampar kamulian. Engkang boten wonten wonten ing mriku dipun ngendikaken boten wonten loh ingkang tumetes, boten wonten pati, boten wonten kasisan, boten wonten pasambat menapa dene karibetan. Awit sedaya menika sampun kagantos anyar. Nggih. Yep. hen akan wonten ing ayat mekah aku iki sang Alfa lan Omega kang miwiti lan kang mungka nanging sappo sing unggul pitados lan nggadadai kasetian badai nampi lan dados putraning Allah kosok wangsuli pun tiang ingkang boten setyo nindakaken kacidran, boten badek nampi kados ingkang dipunken Gusti kalau wow Bapak Ibu lon poros deek ingkang dipun tersenani Gusti saking kita payu selikgur utamanipun ingkang bad kita Raos rasausaken inggih menika ingkang ayat 6 ingkang okay. ayat 6 bab ngelak ingkang dados underani pun mboten ngelak toyo peak utawi kepingin ngunjuk es teh uppamanipun Nanging punika namung wujuding pasemon ingkang nedahaken bab gesangipun manungsa ingkang garing. Eh, menika namung pasemon nedahaken bab gesangipun manungsa ingkang garing. Kenging menopo gesangipun manungsa menika dipun wastani garing, Awet tebeh kalian sumberipun toyo gesang kalauau. Napa ingkang dadosaken manungsa menika gesangipun garing kalawau inggih menika amargi manungsa nindakaken dosa tebih kalian sumring gesang. Lajeng gesang ingkang garing menika gesang ingkang kados pundi Bapak Ibu? I? Gesang ingkang garing meniko, ingge meniko gesang ingkang tebeh kalian katersenan. Kater senan dateng sinten, ingge meniko katersnan dateng Gusti Allah, menopo dene kater senan dateng sesami. Gesang ingkang kecalan tentrem rahayu, awet menopo, awet tiang meniko dipun kuawasi dening dosok manungso dipun kuwasi dening dosa tebeh kalian sumbering gesang manungso ingkang tebeh kalian Gusti Allah gesang ingkang garing kalau wau gesang ingkang garing gesang ingkang boten saged ngraosaken tentrem rahayu gesang ingkang boten ngraosaken tentrem rahayu Awet menopo, awet wonten ing manaipun, ase wonten sifat sipat ingkang sok-sok kumeren, sok-sok wonten sifat-sifat pamrih wonten ing gesangipun. Upaminipun nggih, nika wonten ing gesang padintenan asring upaminipun rencangipun menika nampi berkaipun Gusti, ketampi dados PNS upaminipun. Boten ngucapakan selamat nanging malah sok wonten ingkang gadhahi sipat klewo-klewo. Klewo-klewo ngawon-awon amargi wonten raos kumeren. Menapa wonten tiang Kristen ingkang mekaten? Mbok bilih tesih wonten. Mbok bilih wonten. Ingkang gadhahi pemikiran ingkang mekaten menika. Lajeng punapa ingkang kapratelakaken Gusti Allah nalika mirsa gesangipun manungsa menika garing amargi ka Google dening dosa kalawau. wonten ing ayat 6 Gusti Allah wong kang kelak bakal sun paringi ngombe kanthi lelahanan. Lelahanan menika pun cuma-cuma. Mboten mbayar. Wong kang kelak bakal sun paringi ngombe kanti lelahanan saking tuing banyu panguripan. Gusti Allah ingkang maha agung lan maha mulya dados stuk utawi dados sumbering gesangipun manungso. mirsani kawontenanipun manungsa gesangipun manungsa ingkang garing gusti Allah boten nanging gusti Allah nawekaken wong kang bakal sun paringi ngombekan kanthi lelahanan Awit Gusti Allah menika dados sumber samukawis sumber puruking samukawis perkawis inggih Sang Alfa lan Omega ingkang saged bengkas ngelak ing manungsa. Si menopo Bapak Ibu, sedaya panguwasipun Gusti ingkang agung punika dipun saken kangge kita manungsa. Namung manungsa piyambak kemawon purun nampi Menapa ingkang dipun taweaken Gusti dateng kita. Lubering berkahipun Gusti cetha karenahaken kangge mbengkas ngelak kita. Mila sanget Gusti Allah kasegeran tumrap kita wonten ing Gusti Yesus Kristus inggih sang sabda ingkang milujengaken jagat. Dados gesangipun manungsa ingkang kabul kagubel dening dosa akuput dening dosa, gesang ingkang garing, gesang ingkang boten ngraosaken tentrem rahayu, nanging Gusti Allah naweaken. Se rahmatipun ingkang ageng lumantar Gusti Yesus Kristus ingkang milu jengaken jagat menika. Inggih kanthi pangorbananipun. Lajeng ingkang dados pitakenan tumrap gitu, punapa kita mboten kapang nglajengaken gesang kanthi kasegeran menawi kepengin gesang kita menika seger wonten ing ngarsanipun Gusti monggo kita sami dateng wonten ing tuing toyo gesang kala wau inggih menika sinten inggih menika Gusti Allah piyambak Pramilo sumonggo kita sami ngombe toyaning gesang ingkang sampun kacawisaken gustialah kanti lelahanan Gusti berkai kita setuju Amin Monggo kita sesarengan Detungo wonten ingarsani pun Gusti dualah. Mbah malih wonten ngarsa paduka ngaturaken panuwun awit Gusti sampun nuntun lampaing renungan dalu punika. Kawula nyuwun supados Sang Roh Suci nyagetaken lan nuntun kawula tansah nyaket sumbring gesang inggih paduko piyambak supados gesang kawula mboten garing amargi dipun kuwasi dening dosa. Paduka sampun maringi toyo gesang kanthi lelahanen. Wujuding berkah sih rahmat paduka ingkang paduka paringaken tumrap kawula tiyang ingkang kebak dosa punika. Milo kawula namung nyumendhekaken gesang kawula sakwetahipun wonten ing pangreksa lan panuntun paduka. Ra suci piyambak ingkang badhe nuntun kawula dhumateng Gusti. Nyuwun pangapunten mbok pilih Anggen Kalo nyina lan nampi panganika wonten Sumelaning Dusa inggih namung wonten ing Gusti Yesus Kristus Kalo N amin mekaten renungan dalu punika matur nuwun ngaturakan wilujeng Natal kal Selikur wilujeng Mapak warsuar kali ewu kale likur Gusti tanansahemberkai gesang kita amin